Toli setan jadi wong sing ngaramno rokok nak daren rokok wae. Toli setan. Yo setan wong ngang yo kapan ora terus. Nang jare sing halal rokok sono-ono iku hadis maudhu ana setan kok nguyuh bareng. Seru repot kiai-kiai. Mengko dua kelompok besar. Sing halal rokok yo kiai-kiai top. Wong Mbah Makhrus Ali iku yo rokokan kabeh wong alim-alim top yo akeh sing rokokan. Wong alim-alim top wali kelapan atas sing ora seneng rokok yo akeh. Ki milih ndi? Aku jeling di sini kono wali terkenal men rokokan. Walhasil kiai sing wali sing ra rokok iku ngenyek. Ah munamun eling pangeran kok ngebal ngebuli pangeran. Nak wong eling pangeran kan yakin pangeran iku diistilahno ning ngarepe. Aku ra muni ning ngarepe diistilahno ning ngarepe kaya wong nak salat ora oleh ngidu ning ngarep. Dewe Nabi bi fa inna wa qibala wajhi da sallam ke Allah ning ngarep ketika wong saiki kok kebal kebuli. Singkat cerita wali sing rokok iku krungu. Jabe nak Allah laisa bi makanin Allah ora duwe tempat. Dadi ora kena kebulane rokokku. Wali kok bata-bata. Ya melati Allah laisa bi makan utawa ono. Ya lha iki jelas iku rokok lha iso dipuji dalam konteks iso dipuji. Iku mau ono wong iku rokok terus dikandani kena rokok terus mati. Kok rokok iku membunuhmu. Tapi wong iki rokoke wis dadi. Ketok ya aku ora rokok malah mati. Mergo wis mendarah. Mendaging kok. Mati loro diinfus iku bareng bojone metu. Bolak-balik bojoku penting. Iku bojone nunggone ora wani meneh tenan. Bareng bojone metu infusan. Ngongkon santri pertama. Terus mentok. Lah ana sing jenis iki kan. Lan kula kenangan kula terbaik di dunia tau diparani keto wis meh mati lah. Wis jelas wis meh mati to. Mbok saiki bojoku urip ora ora jelas ngomong wis tuwa. Wong ora pati kiai kula ya ora pati kenal. Mbok takok ngene tok, pas muki ngaramno rokok dhisik. Gus muki ngaramno rokok. Kula wae sakniki takok jenengan. Sekali jenengan muni haram koyo muki kula tak ra rokok. Tapi kula tak cerita, terus cerita. Kula niku kiai, Gus kiai tuwa desa. Ana tambane tuwa desa melarat. Dekne nyifati awake tuwa desa melarat. Nggih, Mbah, wis sampun ketara, Mbah. Wong nek ambek kula tak dimepol. Hiburan kula nak barisa niku jagongan teng langgar. Dekne ndi langgar tuwek. Ambek kanca-kanca zaman mondok, tuwek ketemu, tuwek terus cocokan nasib zaman mondok. Serokokan anggar barisa. Kok isuk wis dibojo Gus Awan niku mergawe sak isa-isa kula, njen kula duwe sawah di Tegal. Hiburanku satu-satunya iku barisa rokokan ambek kancaku di masa lalu. Yes, terus disebut-sebut nang pojok musala biasa lah wong desa-desa. Lah nek iku mbok haramno pisan Gus bar kula serat hiburan ning omah wedi bojo donya ora duwe satu-satune hiburanku ya barisak rokokan mbek kanca-kanca mondok nek mbok haramno pisan Gus bar uripku lah kula iki kiai lho Gus tak pikir muni ngono kok sombong dhuwit ndelok dangdut ra pantes terusane ngono dadi dekne iku iri agar pojok musala ana canom-nom mbek ndelok apa dangdut ndelok video iku iri lah aku ra iso ngono lho tekan rokok wae kok haram. Akhirnya aku menemukan bahkan kejadian halal-halal. Nah jenis ini iki ku ya kudu didukung wong hiburan iki kare sitok iki. Rokok ning pinggir musala langgar barisa. Ya aku roten nang kehidupane ngono tenan. Aku anggar pas sifat ya pas ngono. Masuk. Saiki bojoku urip ora serat tak takokno kabare sepen-sepen. Nah yang jenis iki piye misale? Wah haram napa halal jenis iki? Nah kowe kan gak ya rokokan gelem ndok dangdut gelem lah. Delok WA sing gambare wong bulet-bulet yo gelem. Nah kiai iki kan fair, Gus, kula niku kiai, delok dangdut ra pantes. Kita iki WA-an yo ora iso deh. Jenis iki kok halal ora? Jenis ini gitu. Halal apa haram? Hiburane ning masjid rok ning musala rokok. Mergo sekali ning omah yo mau. Ono adwal aku mah. Sangat ana wong. Piye ge misale dadi kiai posisimu kaya aku terus dipamiti ngono iki. Dekne luwih percaya aku timbang MUI, model adat. Adat kiai kampung kan ngoten, masyarakat itu kan lucu, cek MUI, cek PBNU, cek PP Muhammadiyah fatwa wae kan mandi kiai ini sing mulang nah, adat. Adat napa?
Nggih, wae derek Rembang ya mesti apa dawuhe Mbah Mun kok. Wong sing derek toreko Habib Lutfi apa dawuhe? Ya jal mu'i Mbah Habib Lutfi bagi sing derek toreko mandi di. Habib Lutfi, wong santrine Mbah Mun mu'i Mbah Mun mandi. Mandi Mbah Mun. Yang Gunung Kidul ya ana satu kampung sing luwih mandi ruhin timbang mu'i. Tapi sayangnya mau sak kampung iku ora genep. Ya mesti ono kalau tradisi masyarakat kan ngono. Jemui cek BBADU iku menang apa? Menang iki. Dadi kula niku kiai Gus bulan baleni rumah sak ora ndo ape ujub tapi kula niku kiai terus ada delok dangdut ge boten pantes. Delok fisko ora pantes. Hiburan kula namung rokok ning pojok. Masak. Wena njen musolane iku nak bengi ora ndo redup paten pikiran. Rokok terus ngono. Mereka ini itu waktu yang ditoleransi keluar dari rumah. Jadi yang gerisak, bojone serah nak gak mulai. Ini konjone ada masalah lu. Ada yang ijik Masumi, konjone kawa-kawa itu. Mau NO, mereka seneng Masumi. Ada yang wis NO, ini ya bantahan masa lalu zaman mondo melaku yang termas bulir boyo. Kan banyak tahu alum nanti pun. Terus itu di sini mondo itu ngelelet. Wah, di sini serokok nak gak tiba. Udah deh, itu kunangan itu rokok. Lurjen dadi mau ngerok kok mulai mondok mulai ngelel edisi ngelelet edisi klobot sampai edisi rokok mode modern wis ngalami ngono terus diharam ora jantungan piye. Wah matekno wong tenan wong e sepuh kula yo hormat wong piye sepuh coba nateng fatwa hukum percaya kula ben mun Gus Wai kantun jenengan tapi arahe ku njaluk halal mun menikah. Mau namun di kantun jenengan tapi arahnya gue jaluk. Alah, gaya tok sini tamu menus. Mau namun di dari anu jenengan tuh gaya tok sini gue tetap milih apa? Gaya gaya tok. Ngono-ngono lah pokoknya kulo suwon ini yang jarang orang mengatakan. Jadi Imam Syafi'i itu imam fil fikih, tapi sebenarnya beliau juga imam fil ma'rifat. Jadi makanya kulo nunggu sering kagum Imam Syafi'i. Wah, nak muji pangeran Masya Allah. Jadi beliau muji pangeran itu dul ala orang kok perkara untuk nikmat karena makrifat. Jadi lakot manan ta'ala kol bibi makrifatin. Saya sangat terima kasih ya Allah karena engkau memberi ke saya satu pengetahuan bi annaka Allah dul ala iwal kudusi. Jadi sing disyukuri dek ini aku makrifatis sih. Nah gue kan enggak syukur bagi pangeran mergo pemberiannya. Berarti kayak syukur Allah min haitsun nikmah. Nah, makom ngono iku jauh di bawah makom min haitsu innahu al-mun'im. Syukur karena Allah pemberi. Lah kita harus bangga, kita punya imam sing luar biasa cara mencintai Allah iku nganggo tradisi para wali papan atas iku min haitsu innahu al-mun'im. Napa? Al-mun'im. Nah, syukure kowe-kowe kan min haitsun nikmah karena dapat nek nganti lali sing ngekeki. Yang kon dadi wali iku piye carane? Kecuali nanti stok wali sentek serono liyane akhire peminate ra ono wis sananane akhire yo. Ya dadi jelas ya napa? Dunya sing dikritik itu ya dalam hal-hal sing memang perlu dikritik. Tapi kalau yang pas tepaan bener ya mlebu ning riwayat nikmatil mati ya tu ad-dunya napa? Nikmatil mati ya tu ad-dunya. Dawuh Sayyidina Ali piye? Ad-dunya darusitkan liman sadaqaha wa daru najatin liman fahima anha. Kaya adunya bagi Syekh Abdul Qadir, bagi Imam Syafi'i, bagi Imam Malik, bagi wong soleh iku daru sitkin karena sak urip-uripe ning donya nggo menanamkan kebaji kebajikan.